Lah, umpama diwenangake milih sinden sakmono akeh. Endi sing mbok pilih Mas Mondal? Endi sing mbok pilih? Ndang milih endi? Pilih iki lho. Alah. Iya. Sing di. Iki lho. Iya. Ora mripatmu kok kira kowe nginget anduding kono kok mripatmu nang ndi to? Kene lho. Ditane dia tangane dia kedhat jeneng sing di. Alah. Kaya wis cocok lho kowe iki. Ya cocok kok. Tir padha irenge. Sir padha gendenge. Padha senenge. Padha senenge. Sosok wadahe kendi Cocok rasane ati. antarane Mas Mondal karo Mbak sapa kuwi? Mbak Dian. Mbak Dian. Kowe ngerti kepanjangane Mbak Dian, Mbak sapa? Dian sapa? Mbak Dian cuk. Lah. Ngawur ning pondok. Ning pondok. Oh iya ning pondok, Dik. Ora Ora bareng. Iki ngono jenenge Mbak Dian Hapsari Susilowati. Dian Hapsari Susilowati. Mbak Dian Hapsari Susilowati. Ora ngono, Dian Hapsari Susilowati. Mbak Dian Hapsari Susilowati. Ini rada maju kene, Mbak. Wah. Pidalem saking pundi, Mbak Dian? Saking Podang Sambirobyong Magetan. Oh, asli putra daerah. Podang Sambirobyong Saking Magetan. manuk Podang, napa? Orang gawe Podang. Mbak Dian Hapsari Susilowati. Terus sekolah menapa sampun lulus atau sudah berkeluarga? Aslinipun Jawa Tengah meniki hijrah dhateng Magetan. Oh, asli Jawa Tengah hijrah wonten Magetan derek kakungipun ngentutne jago. Ngentutke kok ngentutke. Ngentutke. Hebat Mas Mondal. Wong enek wanut dayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang boyo mawate aja ngemu sudama. Wong awakmu kok malah menengah iki lho njur kepiye kowe kuwi? Iya. Dan oleh anyar. Wong kok ayune kaya ngene to Mas Mondal. Lah iya. Degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. degane kambil gading, Bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ya ora pengen ngetok. Lencir kuning merati, sapa wonge ra pengen nyipok. Piye dal Pak Cipok? Modele kaya ngene tak cipok muni. Muni piye? Puk. Lah. Cangkem kok kaya bukaan botol. Nuansa percintaan. Mas, iku ora bukaan botol. Apa Mas? Kayak silet pitik. Oh, si ora oleh muni silit. Lah kowe muni. Dewi. Iki coba. Minimal iki ketemu wanita sing kaya ngene iki minimal yo digandring lah. Gandrung. GANDRU mateni NG. Gandrung. Gandrung ding. Iya. Sing nuansane percintaan. Nuansa katresnan, Ah. nuansa cinta kasih, nuansa percintaan karena kita adalah cinta damai, cinta persatuan dan kesatuan. Oke, silakan Mas Mondal. Slindro. Blangkone dicapat ini lho, Ben. Lah. Malih Padang. Lho ngenyek, padha karo ngarani ndase iki lampu napa piye? Kok kira lampu. Iki ngono dudu lampu. Iki Dudu ngono lampu. bakso beranak. Kowe iki yo ngawur. Lah apa kuwi? Iki dudu lampu, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Kena tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an langsung mbok dilat. Sing arep dilat Sing arep dilat iki sapa? Wis syukur. Ah iki jelas kok. Mas Raga nduke kok gak gowo. Nah. Tak ganjel isik Mas ben gak ngledek kae blangkonmu. Mane ketara nek bangkon sewan. Lah wong yo sak pethuke iki mau. Ah, sae to Mas. Apik. Sae. Ayo yo Jan. Rukun Alah. Islam. Wong gandrung rukun Islam lho. Gandrung ya percintaan. Mas yo gandrung percintaan kudu eling 5 wektu.